Bismillahirrahmanirrahim. Wasyubatu utawi cabari iman atasiatu kang kaping 9 iku al imanu iman percaya membenarkan bi annal jinana kelawan saktemene pira-pira surga iku daru khuludin panggonan iku darul khuludin panggonan salawase panggonan selama-lamanya panggonan sak suwe apa suwine li muslimin kedue wong Islam insyaallah. Cabari iman sing nomor 9 kita membenarkan meyakini bahwa kabeh menungso iki besok bakal kembali ke Allah. Sing sukses akan masuk surga selama-lamanya. Lalu sing gak sukses alias murtad kafir akan masuk ke neraka selama-lamanya. Lah nek muslim mukmin tapi lodok-lodok gablek ya mampir di lubuk neraka disetrika wis balik nang surga maneh. Amin tapi on ngaji dulu ae sing penting masuk. Bismillahirrahmanirrahim. Cabangi iman sing nomor 9 iku di hatimu, di atine babolne percaya kita akan mati kembali ke Allah sing enak iki manggon di surgane Allah. Ana ciptaane Allah iki gak bakal mati, gak bakal hidup selamanya. Ini sampai yakini sampai keren siji roh gak bolong, roh sampean sing awak sampean iki itu tidak akan mati, sing enek indah alam. Sampeyan karo gak bolong gak ngerti di alam kandungan ibu kuwi apa gaene sing terus pokoke Gusti Allah kuwasa wis urip banjur wetenge mak lho piye. Kok wae buat nyimak, tapi kok cerita lah gak iso. Wong urip tapi karo ya iku ae dhewe. Ngono kare ngaku dadi wong mliting kaki ngomong. Sampai iki urip di kandungan tapi gak paham, yo karo. Yo gak ngerti yo jare medis kabar-kabare awake dhewe ben sing ketengi wong tuwa, awake dhewe iki mangan apa sing enek mbok mak darah ketim mak mangane wong wedok nek bobot kaket wis pulang kok bobot kang urip bareng ngono awake dhewe lahir mari lahir kok tuwek mati roh iki pindah roh manggon di alam barzah jasate manggon di kuburan. Alam barzah sing api mlebu surga jenenge taman surga berada di langit yang ke-7. Sing elek mlebu neraka jurang neraka di kuburan di bumi yang ke-7. Enek-enek kanggo swarga, kanggo taman surga, kanggo jurang neraka diajar Gusti Allah. Yang ini iki penjara diajar di sini iki. Bisa pergi ke dunia, tapi yo kabut dunia ngawur yo gak sampai ke Jombang, tapi koyok kanggo Jombang di alam lain lah jadi loh itulah keadaan orang-orang yang mengalami kesalahan di penjara karo Gusti Allah. Konsep penting yakin dhisik mari mulu nyawa iki mangke berlanjut nanggone yaumul maksal sing tak critakno wingi
Sing lulus langsung mlebu surga, sing gak lulus mlebu neraka dhisik. Mlebu neraka gak selamanya. Wis sacukupe dosane pira langsung dibareng di surga. Sampai kapan bolong di surga? Surga itu kita nikmati tidak ada batas habisnya, terus bos yang entek iki. Surga bisa ana blengere kae nek, surga nek larat kene ya lah surga iki gak butuh ngising. Sing wedok yo gak enek ket, sing lanang gak enek pegel. Buntunya kecil pisan kok. Terus. Ini buntunya ini wong lanang sagecikan, enake sak serang, wong wedok 99 serang. Ciptaane Allah sing awet mau gak iso mati siji nyo. Sampai iki duwe nyawa gelem tak gelem. Ayo ya apa nyawa iki diselametne dhewe. Nek rupa jasad iki pasti hancur, ora ana obat pengawet rupa iki ana kaya bener bosok. Nomor 2 nomor siji nyawa hidup selama lamanya. Nomor 2 surga iku akan selama-lamanya. Nomor 3 nikmati surga sak lawas-lawase. Ini widodari tambah ayu sampai tambah nom. Rata-rata besok umur 33 bu surga. Ini ganteng manis wetok yang mentek. Nah, seperti itu boleh yang glebreng. Gak teman dikabir harus diadili. Sing nomor 4 neraka dan siksane. Wae sing rawi percaya gak percaya besok itu wis disiapno Allah neraka. Sampai kapan di neraka? Orang yang disiksa di neraka juga tidak ada batas habisnya. Neraka itu siksane gak enteke. Neraka juga tidak bisa rusak. Masyaallah. Ciptaan Allah sing gak rusak maneh iki tulang ekormu. Tulang apa? Tulang ekor itu nanti ketika hari kiamat golek jasate hidup kembali. Yang penting sampai wis rutene urip. Hidup nanti akan bertempat di mana yang abadi. Di dunia ini tidak ada yang abadi, tidak ada yang selama-lamanya.